Ayo gampang darat. Kita mah pokoknya mah wis pengen luru godong rompeng bae mang darat. Sebagai aku Bunda Yisen sing ana ning Hong Kong. Bunda Yisen. Terima kasih.
Sedep banget bahkan nembangin. Dudu sing nembange sing sedep wawas. Kan sing sedep ana. Musrik e. Eh, aja musrik sino. Hari sing nembang mah ya. Biasa.